Ayo mandi. Mandi, Mimi. Oh, mandi. Arek mulai isuk tandangi manuk. Iya sih, Mak. Makane, Mak. Pedas manuke kon uceli koyo ngono iku untung. Gak sambat manuke untung wis. Pakan teh. Kumban mulai makan. Wis tak kongon ngegum ya gak dikum. Sik, Mak, marine, Mak. Sarapan kono. Rek. Wis, manuk iki mek situk lho, Mak. Iya. Arek senengane kok mau manuk. Manuke manuk mek sitok. Mulai biyen diuceli ae. Wis dak. Jahe kotang. Yo jahe kotang, kena digawe riyoyoan. Poso wis oleh 2 dina. Nyicil. Kok kurang gede dak. Assalamualaikum. Mam, Cacak wonten Budi. ono di dukur kono. Mati manuke. Belum pendur Budi. Iya wis ngono. Sik. Mau Budi. Lebokno dome. Duh, nek sampeyan Budi. Wis kocong motoan. Kurang kocong moto ya Budi. Gak ketok. Loh, luput Budi. Ya Budi. Iki kudu. Loh, luput mana Budi? Oh, di kono bau, mbak gak sida bau tak kono kuman bengi. Wis. Jenenge hobi Budi. Karana kono. Nggih. Aceng pilek. Aceng pilek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kon ini? Yo, ono Mas. Tekan ndi kon? Berkana biasa. Lah, tak kok padane sumbo. Oh, to kayak saya niku. Ono apa itu? Lobet. Lebet. Iya. Labet. Iya. Lebet. Gak ero. Harus pokok ngingu manuk ono wong lomba melu lomba. Anu sampeyan iki. Apa jenenge tiru-tiru tok? Ya seneng-seneng dadakan iki. Iya, iya. Iya. Ndak tahu ndak tahu delokno lomba. Jare sapa? Lah piala dik nisori kok apa? Piala ndi? Lah iko dik dukur bupet iko sakmono kae iko. Ndek endi bupen Lah ndi? iku dik bupet iku ana piala iku. Gelas souvenir iku ah. Iya pialae wong teko Mantenan. Buruan. Iku ya tutup piala iku ngarang iki sampeyan niku. Iku ndak diternak-ternakno iku sampeyan. Wis mari gak ngendok-ngendok. Iwas glodoke gawe akeh. Paling iku berarti sama ndak iso. Iku paling sama campurno lanang karo lanang wedok karo wedok. Amet tuwek. Rini kontak kan. Tak omong rini yo. Tak omongi kon kok mari subuhan. Yo, Rini yo lek mari sahur ya. yo. Subuh Rini yo. Terus lho apa aku? Deloken manuk iki. Rini yo diluk delok mbek aku. Mosok iso bedakno ciri-cirine lek subuh? Didelok. Engko lek dodok nguyune iki berarti wedok. Terus? Lah lek sing ngadeg iku lanang. Oh, lho.